mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal rebu sinden kok iki. Oh, kok duduke berarti duwe neh. Eh. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, Oh, terus sabuk. iki hilse ngene iki Arep tak gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjit ngarep. Wes kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku ngawur ae. Ya wes cium sik, cium sik. Pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipuro. Ngadipuro. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipuro Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dek? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jeluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya ya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh iya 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 ya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih Pak. Mengke katuran mega-megi nggih Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung rang. Gitu Pak, rang jalur request maksudnya Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman oh gur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Nggak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ya. Ngene orangnya kok kimpenan neh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenan neh luar biasa. Salim dulu. Wis kalih dilai wi. Lipstiknya iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilai nganti ilang deloken tugel gulumu. Iya. Ngene ya. Totoane nyowo lho Dik Nike. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye? Lah mbok berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal rebu sinden kok iki. Kok duduke berarti duwe neh. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, terus iki hilse ngene iki. Arep tak gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjit ngarep. Wes kita go mulai ya. Loh,
Kuwi paitan gue ngawur ya. Ya wes cium sik. Kok iso wayange. Luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok siang apa alhamdulillah malam? nggak ada. Oh, nggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok Tenanan toh? tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki Tulungagung. termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Heeh. Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Pudak, pantai Pudak. Oh, pantai kuda. Kuda. Ikut. Pudak. Kuda. Heeh, jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut muga. Ikut. Ruang saku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono kok gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, Di pangku. Ya wes di pangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Heeh. Sampean ora ketang sithik ora ketang sithik njajal ndalang ngene kene, Dik. Dalang to? Heeh. Lah terima dalang yo kecil to, bar gitu. Abare kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Umpama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono, Pak iya, dalang iya. karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukono sik sing ke lho. Sing Songo ngendi? ke lho, songo sing isine Kang. Lho. Hah? Sulukono ku lho slendro, Mbah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok duduk sini lho. Dalang dong. Oh, duduk sini toh. Ojo. Sini lho, sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganase lho. Ah, situ madep sana no Anu dalang. toh, Bapak ingin toh. Madep sana. Oh, siden tak. Heeh. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, Terus? ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, dang, yo. Oh, Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para kang pratala lindu ping 7 sehari kang jalani di pati ambantusi sirna larut. Terus mana Mas? na. Apik nana-nanamu. Nano. Ya Sal ya, ki engko sampean dan nyapa tuh tidak nyedik-nyedik barangnya. Lah ini lho ben Oh, iya. jejeg. Aku tak ngendang, Heeh. ya toh. Tak Terus? ngendang, engko iringane muni, nek Hah? wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. Oh ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya. Iringan sik ngetokne, nek iringane mandek sampean omong-omongan. Oh iya. Sembarang wis bahasa apa wis sembarang. Oke. Iya. Heeh. Kok iku oh iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih. Ayo sik tak noto. Iya. Ora. Asu jar. Abang daduk. Daduk yang piro ae kowe. Dan lampu yang jadi saksi yo. Iya. Iki nglunggui bantal ki ra apa-apa to, Ora Mas? apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh Ya jalan. Nggo iki napa itu aja?
Ya ngono. Dah anu sinden wong wedoke nek ngeprai malah banter lho. Nah kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, dok, terokno aku, dok, terokno aku. Wah, ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Sik ta, urung. Urung. Ya bar. Sik, jajal, dodok ngono iringane. Wis, metu wayang loro, nek wis mandek omong-omongan, sembarang wis bahas apa. Ya. Iki mike gak mau ngono tak kene susu lho ki ngono mike. Jan dadi wong penyumping ora iso to bar iki. Dadi penyumping iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Jangan sisat-sisat. Anu bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sak meneh ya. Anu ki HP ku ana sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Ki mic aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, Kif. Peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Misal, dok. Guys. Ngapa? Anu ki media ki lho sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog ki lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus kono apa ya enek wong nanggap terus wis ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis maca dalang kok kukur lakang. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nebang dong. Yuk. Apa dek? Kok sentur-sentur toh? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Lanjut. Nanti bojo Akbar. Durung. Lanjut. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sintane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa?
Sing ra bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden. Bu Ya. melak bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Loh. Hehe. Sida bojone Akbar to? Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Riz. Ya. Harta palwana ting ranu Kesing kesan mirat ini gayut Mandi silira Gusti matura kelawan uwakmu ing ngamarta kepiye pawartane sakwise jeneng sira kulup marak marang Karang Kadempel sewu kalepatan nyuwun tadah wadana sedaya dawuh pangandika para pepundhen sampun kula aturaken dhateng Siwanayantaka gancanging cariyos Siwanayantaka nyuwun syarat sarana ingkang kedadipun pinanggani inggih menika wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru. Koko Prabu kados pundi pamrayoginipun Janaka? Kula wonten dawuh. Siadi kang kulina ngayam wana hantlasak sajroning wanawasa manjing ana ing Karang Padesan. Upadinen ingkang ingaranan Sekar Pudak Tunjung Biru. Menawi makaten kalilan kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta kula nyuwun tambahing pangestu. Mangsa baranga muga lebeng karya Dimas Hartoco kula wonten dawuh paman. Awat-awaton lakon ing pamanmu hang padi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru. Lho niki dhateng sedika ngestaken dawuh. Sikra kang bala tumingal
ngisor. Padha mirah ingsun aten pas poku micil tuhu dahat tanpa karya makan Gusti ilahing nama sidam sidi sekaring buwono langgeng ulun mas padhaake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumidur semengko pengawak bojro kang dadi lakumu ana parigawe apa Lesmana Widakdo nyun inggih duh yang padha winenang kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking paduka pukulun ingkang arupi Sekar Pudak Tunjung Biru. Sekar Pudak Tunjung Biru kinarya kula badhe handayang Kyai Semar Badranaya. Kula Lesmana samendang tan karempit atur kita wis tampa kanthi trawaca. Kita ora kleru menapa nyuwun Sekar Pudak Tunjung Biru marang jeneng ulun. Awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan wis titiwancine kembang mau linggar saka asta ulun. Mara gage tampan ana ulun ora awel hanggone masrahake kulup. Nuwun bukulut ya kula Lesmana tiba sepadha-padha sawise sira sembada ngregem kembang Pudak Tunjung Biru kita aja pegat ing pengati-ati nggih Lesmana ngestakaken dawuh bukulun rening sampun kasembadan panyuwun kula keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati ya Lesmana ulun nyangoni Raharja. Halo
padha marang suring brang ngodan ya marang ngendan wengawiyat Dananjaya lan tetupa kang sawanena parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun yang padha wenang Ulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula jrenyatanipun paduka yang padha menang sampun nyumur piancas kula Ulup Janaka nadyan kira ora matur ulun wis mangerteni ulun paring dawuh mangkono mung kanggo pambukaning kandha Harjuna kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhaking Sekar Pudak Tunjung Biru minangka cehna mboyong marang Semar Badranaya nanging kawruhanana Sekar Pudak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widakta utusan saka Praja Pancawati duh ulun Ormaos lingsem Janaka nyawang soroting Basanta menawi kula wangsul daring mundi Sekar Pudak Tunjung Biru Janaka kula wonten dawuh hayuwa purasamu kalamun to Sekar Pudak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana tak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu sing ati-ati kula Sang Arjuna wis menira kamanungsan kasrep banting gaing mungsuh ana satriya kang ngendhek sing dadi lakuku kuwi sapa Panengah Pandhawa Harjuna kekasihku bali kuwi aku Lesmana Widakta saka Praja Pancawati aku abdine Anoman kekasihku duwe karep apa dene nyegat marang lakuku Harjuna apa bener sira Lesmana wis bisa mundi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru ya kapara nyata ora tedeng aling-aling tedeng Sekar Pudak Tunjung Biru pancen wis ndak pundi Janaka yen pancen sira satriya kang ora serakah margake tak jaluk kembange kang sawiji waduh lah kok enak timen njaluk mung kari aba mongko anggonku Hambudidaya sowan aning yang padha wenang betek lamun anggonku kepengin mundi Sekar Pudak Tunjung Biru kanggo cehna mboyong Kakang Semar Badranaya yen tak jaluk siji ora kena tak jaluke kabeh kembangi waduh bagus jare kowe ngaku satriya ning kenang apa kok mentro begal ana dalan he Arjuna kepara Anoman duwe sayembara apa sayembaramu kelakon kowe ngrebut Sekar Pudak Tunjung Biru yen wis kelakon nglangkai bangkine Anoman tinu iki lamun sira hangga guru kaki Amelia manungsa kang nata ingkang gedhe martabate
kang bos nunggu tan pikir paweh ing liyan iku pantes duranana kaki sartane kamru dene rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru. Nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa, Sekar binelah dados kalih ingkang den asta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden Asmana amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijayamulya. Lindhu bumi kunjing ing kados pundi Raden? Anoman nyuwun kula kembange kelakon direbut kelawan Arjuna aku mung antuk cangkoke wae. Wah ketoke satriya ning patrape kok kaya maling golek kembang ora kasembadan malah begal ana dalan. Nadyan mung cangkoke ora dadi ngopo. Ayo luwih dhisik bali ana Pancawati cangkok bakal tak aturake kelawan Ko Prabu Rama. Sumangga kula dherekaken.
Lir sahabat ingsun pining hangulati puspita medemendah kang warani Nyai Janaka kula wonten dawuh piye pawartane apa wis bisa antuk gawe nulinggih Dukaka Prabu kula sampun kasembadan mujudaken sekar budak tunjung biru namung boten kalian cangkokipun kowe entuk nak asil saka lehmu ngrebut to kula mboten ngrebat nanging kula ndadar ketrimane gesang kula ya yen pancen kowe mangkono nadyan mung kembange ora dadi ngopo malah ayo tak kanthi jumujuk tumuju karang kadempel babar pisan nganti Yayi Prabu Puntadewa minangka cehna mboyong Kakang Semar sumangga kula dherekaken Prabu Kang Semar nyuwun sekar tunjung biru kasembadan den pati hananging sekar den rabut hamung ngantuk cangkok yakti Sang Arjuna gawe bidul murang topor yen Arjuna gawe isin nantang Prabu Rama tak kanthi ing nuswa Jawi pasrah cangkok mriki Semar
mangungkung kanduhan rimang niki sami rawuh ndara kula ing Ngamarta lan sinuwun ing Dwarawati. Ya Kakang Semar, tekaku iki Kang Wigati bakal ngaturake kembang sing dadi pundhutane Kakang Badranaya. Ngaten sinuwun kapara nyata. Aja kurang pangapura ya Kakang Semar. Kembange tanpa cangkok. Kembange Sekar Pudak Tunjung Biru ora ana cangkoke. Kepiye munggo pamrayogamu Kyai Semar? Iya. Senadyan kembange ora ana cangkoke aja nganti suwala Kakang Semar anggone bakal tak boyong ning Praja Ngamarta. Nggih, cobi kula taminipun, Ndara. Kembang Pudak Tunjung Biru ingkang kula tampi. Iya Kakang. Ayo Kakang Semar, tinggal tak kanthi boyong ming Praja Ngamarta Kakang. Mengki riyin Ndara Janaka mengki riyin. Aradi sareh sawetawis nggih Gus. Nika dampyak sinten nika? Prabu Rama Wijaya ingkang rawuh wonten Karang Kadempel. Iya Kyai Semar. Ingsun Kang Prapta ana kene kelawan kadangku Lesmana. Kang Wigati bakal ngaturke pundhutane Kakang Semar yaiku Sekar Pudak Tunjung Biru. Nanging amung cangkoke wae kepiye kok tampa apa ora Kakang Semar? Cobi kula tinggalane riyin. Wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan Cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatining wujud wenteh garwanira Ki Lurah Semar nenggih Batari Kanastren. Cacah iki. Inggih Kyai. Kula ingkang sampun wangsul punten dalem sewu. Kula ingkang dados Sekar Pudak Tunjung Biru miwah Cangkok Wijaya Mulya kala wau. Kowe bubar saka ngendi, Tren? Kula bibar saking Hyang Pada Wenang. Perlumu apa sowan mrana? Namung nyuwun pitedah dhateng Hyang Pada Wenang kula kedah momong sinten. Oh ngono. Inggih. Terus
kowe nggawa amanah apa saka Hyang Padamenang? Mekaten Kiai, dawuh ingkang kula tampi paduka kalian kula kedah momong dumateng para Pandhawa. Sebab apa ora momong marang Prabu Rama? Awit sampun diwanci gumantos sing kawontenan. Kala semanten paduka momong dumateng Prabu Rama krana masih wonten jamaning Guntarayana. Ing mangke sampun ngancik jaman Guntara Sabda inggih alaming para Pandhawa. Sabab Prabu Rama sampun paripurna kewajibanipun. Ngono nuningge. Kewajibane Prabu Rama apa? Mardikaaken nagari. Lah yen kewajibaning Pandhawa gadah kewajiban ngisi dumateng kamardikaning negari Kiai. Oh, ngono inggih. Ingkang menika Kiai, monggo sesarengan kula kanthi kula dherekaken momong dumateng para Pandhawa Kiai. Wela dalah. Kiai Semar, kula sinuwun. Iya. Ingsun narima ing pandum ora bakal meksa marang Kiai Nayantaka. Iya mung sadurunge aku kundur Kiai Semar, aku mung titip kelawan para Pandhawa. Tetep terusno lelabuhanku. Kejaba saka iku, aku kepengin ketemu adu arep catur nitra kelawan Prabu Kresna. Monggo kula sumanggaaken catur nitra kelawan Prabu Kresna. Prabu Kresna apa sang Prabu Rama? Ayo metu sedhela. Ya, Prakodara. Piye? Aku tak njagongi Prabu Rama sedhela ya. Kae rantak-rantak ana daya-dayae Kurawa. Mung tamune Prakodara. Tanjir ngabar sumebar pawarta-warta Kakang Semar kasembadan kaboyong dening para Pandhawa tegese gagar wigar tanpa karya negara ngastina duweni gegayuhan boyong Kiai Semar. Para Kurawa, barisan witing klapa cawisna maju dina iki cicil Bratayuda. Swatama tak jaluk Kiai Semar ndaluk kasempatan Kiai Semar bisa ngelangkai bangkine Werkudara rangsang Balawarti. Yo Semar Badra lak gempur negara Ngamarta maju legane ngatiku tibane titir mati dening aku. Yo
larupa saking Gudha Sagara kula yen ataname tosa sang Sri ing ana wigati apa Sang Prabu Rama dene miji marang aku kene metu saka dalem Karang Kadempel. iya Sang Prabu. Mulane Sang Prabu ndak kanthi miyos ana njaba aku mung bakal nyuwun pirsa. Mundhut pirsa babagan apa Prabu Rama? Apa kepara bener Prabu Kresna nganti dina iki isih dadi kekandanganing pukulan Bathara Wisnu? Yen pancen ora kleru pancen kaya mangkono. Pancen kaya mangkono kahanane Prabu Rama. Nganti tekan dina iki aku isih dadi titising Sang Hyang Wisnu. Yen pancen bener-bener panjenenganmu titis Sang Hyang Wisnu mara gage aku bakal arep takon babagan apa Prabu Rama? Bathara Wisnu tumurun ana Madyapada kuwi manitis kaping pira lan menyang sapa wae Prabu Kresna? Prabu Rama piye? Sang Hyang Wisnu mono manitis marang Madyapada rambah kaping 7. Angka 1 manitis marang Begawan Wisnungkara ya Begawan Kresnengkara pujanggane Prabu Danapati. Angka 2 marang Ratu Maespati Prabu Arjuna Sasrabau. Dene angka 3 marang jeneng para Prabu Rama Wijaya, kaping 4 marang jeneng ingsun. Besok rambah kaping 5 Hyang Wisnu manitis marang Nalendra ing Kadiri ya mamenang Prabu Jayabaya. Rambah kaping 6 marang Ratu ing Malawapati Prabu Angling Darma. Genepe kaping 7 marang Ratu Majapahit Prabu Brawijaya. Mangkono surasane tulis kang wis ndak kawruhi Prabu Rama. Bener apa luput ndak wangsulake marang Prabu Rama anggone bakal mangsuli apa kang dadi kandhaku Prabu Rama. Pancen bener apa kang dadi kandhamu kabeh Prabu Kresna? Yen mangkono jeneng ingsun wis bisa nitik marang sapa kang dadi kekandanganku nanging aja saiki Prabu Kresna. Lho lha besok kapan? Ngentenono besok lamun ana wanara kang ulese abang Prapteng Praja Ngamarta mongko bakal nglamar Wara Drupadi garwane Puntadewa. Ing kono dadi pancatan ingsun bakal manitis marang jeneng para tak enteni Sang Prabu Rama. Astabrata